waruh pertama weruh makruf ngono kok uh putih kaya sego orang ora kalingan Allah tapi karena sampean ingin lebih baik akhir dikai krungon Allah ati zikir ya Allah Masya Allah malah yang kita lihat adalah nikmatullah kok iso ndadek kempol iso tapi nikmatnya Allah yang kita lihat ya pertama makruf ngono tongka kok ya sego bloko Keramik iki kok iso kalah kira Tapi karena kita berusaha untuk zikrullah, pasti diingatke kali Allah. Padha sampean. Turu niku nek sampean kok tidak adanya malaikat, dhewe kok ora malaikat. Turu mawon sampean ngomong karo malaikat. Malaikat aku tak tangi jam 2. Sampean sambati ngono. Sampai turu jam loru lah mesti digugah. Sampai go jam kelitake. Pasti itu pertama. Juru sampai jam loru ngelir. Baru kok turun meneh. Yo besok meneh ra gugah. Fa inna Allah mengkosetuni Allah Ta'ala halimau lur Allah Iku mukolibulkulu bid kang mulak Malik ati. Yahdi awa Hidayah sopo Allah man ing wong Yasha angg karb sopo Allah ing man Wahyu dilulah nasarake Allah man ing wong Yasha angg karb sopo Allah ing man Allah muak non dewind PDP karo Allah sebab Allah liku niku mukolibalkulu iso saiki pinter ngaji, gelem ngaji, gelem sembahyang. Eh, suwen diwale atine. Glodang warung bengesan katut. Mburu dhuwit abang-abang katut. Dirimo bagian warisan gemer. Kabeh iso-iso. Sing maune ning kono, haa. war wis wonge ya nyore ya aktif ngulon ya aktif sapa ngerti muka libal kulub Allah mbaleke jedet wah malih saiki tunduke ra karuan ning mejid temenan patuh pangeran mati husnul khotimah swarga dhewe saiki ahli ngaji seneng ngaji iso ngaji muka libal kulub diwalek glodak malih sengit isa isoe ae niku Allah yahdi mayasyak Wa, sopoy, karbik, oh. yu wa yu dhillu Allah gelem nutuhke sapa wae disasar kaya yo sakarepe Gusti Allah dawuh sing setunggal tu'izum bangtasah yu'izum bangtasah wa yu'izum bangtasah ana sing meneh tudhilu bangtasah wa tu'izum bangtasah Allah pak gawe wong yo saged pak gawe oh. asore wong yo sakarepe pangeran Ya karepe Allah wong sing duwe Allah Mulane aja sok sombong, kabeh niku tergantung Allah, aja sok sombong men pada akhir penutup mata dalam posisi husnul khotimah. Amin. Hmm. <coughs> Ada pertanyaan? Untuk menuju arah Husnul Khotimah atau menguasai kesabaran atau keimanan kiat-kiat apa Pak supaya kita kan dalam hidup luang lingkup itu ya lebih banyak yang khususnya lah hatiannya ya bahasanya yukar PDW gitu kan <di68> tapi apa sih supaya kita ini bisa ngerem bisa ngadek supaya nggak melu-melu hal yang iya <tuaupsi> apa mungkin kalau disiram ya minimal kan tiap selosonan kita yang ngaji jumatan ya kita dengar ceramah ada pengajian ya. tapi yo ya, masih oke okay juga sih hal-hal seperti itu masih dilakukan yo ya, contohnya saya lah gitu. untuk menjaga mendewi pada saat terakhir adalah Husnul Khotimah sing saiki dhewe ngerteni lakoni dijogo. Loro Aja nganggep dhewe itu lebih benar dengan siapapun. Jangan menganggap dhewe lebih baik dengan siapapun. Jurno mertelune adalah zikrullah. Eleng dengan Allah. Pak membaca yo keno nyebut asmane Allah ya Hayyu ya Qayyum yo kena. Pak Allah Allah ya kena. Jurna ora kalingan 12 rong jam oh uh, kalingan kae. carane apa uh, men iso apik kondhikir. Pada saat rong jam nggih kalingan, ya Allah ya kar, Masya Allah nek naku dilatih terus, iso-iso saat jam baru kalingan Allah nggih an. terus dilatih anger sak jam, engke oh, nggih wengel lemahe pepri engke nggih kerja pas engel, kadang-kadang terlena. Weruh pertama bu ruap ngono kok uh putih kau sego ngono ora ora Allah tapi karena sampean ingin lebih baik akhir dikai krungon Allah ati zikir ya Allah Masya Allah malah yang kita lihat adalah nikmatullah kok iso ndadekke kempol kok iso kaya ngono tapi nikmatnya Allah yang kita lihat ya pertama mak ruap ngono tongka kaya sego Keramik iki kok iso kalah Tapi karena kita berusaha untuk zikrullah, pasti diingatke kali Allah. Padha sampean. Turu niku nek sampean kok tidak adanya malaikat, dhewe kok ora malaikat. Turun mawon sampean ngomong karo malaikat, malaikat aku tak tangi jam 2. Sampean sambati ngono. Sampai turun jam loru lah mesti digugah. Sampai go jam kelitak ke. Pasti itu pertama. Jurusan sampai jam loru ngelilir. Baru kok turu meneh. Ya besok meneh gugah. kuwi. <tuk> Artinya apa? Dewi berusaha untuk baik tetap akan sedulure papat malaikat hafadoh tetap makai tambah paweli. Jinkorin sing loro ya tetep menggoda. Mulana bahasane copat menungso dibarengi sedulur papat sing loro jenenge malaikat kafadzah sing loro kiwa jenenge jin kore. Pusate sapa so, panjer e awake adalah dhewe, papat dimaknani ruhun, papat dimaknani jasadun. Bapak Arani Nafsun, Bapak Darin Aklun yang jelas, lima neng pancer adalah diri kita sendiri. Yang lain, Monggo? Lanjut.